Loh, ini aku dibeliin minum doang, ini nggak ada makanannya sama sekali. Kon niku ya apa kon niku? Aku mangku kate tuku bakso, somai, sate, cumi, kabeh jajan kentang-kentang donat tak tuku kabeh katene. Cuman aku lupa. Lupa apa? Lek dhuwitku sing 30 juta aku disile koncoku. Lah kayak apa? Ndep, pebisnis luar arek iku ya disile-sile ngono, mbok. Bisnis apa? Kacang ijo koyo Kacang hijau akeh ram ngono modali. Pancen ngono. Kon ro mobilku sing Alphard yo disele mek koncoku. Loh, buat apa Alphardmu? Alphardku digawe apa dodolan mek koncoku iki lho, kopi keliling. Kopi keliling lupa Alphard. Iya, makanya aku mangriring gawe Grand Astrea bobrokku iku sing mbahku iku sing teteteng. Kok gawe iku aku lah Alphard disele. Loh terus, sekarang Ya kamu wis. saldonya 0 botol, gak ada saldo, gak bawa uang kamu. Ya ngowo lek uang ae 2.000 gawe parkir ya ono. Nah terus ini, Ya bayaran sik dilungku lek wangi koncoku wis balik, tak TF nang kamu 1 juta. masa sih 1,5 juta lah nek kayak gitu. 1,5 juta mek nambah setengah ya gampang regoe Alphardku iku lho piro. Terus itu, Apa maneh kon terus motorku Lamborghini ku. Motor apa iku? Motor ta mobil Lamborghini ku ya wis iku pokokane. Niku ya disuwe lah mbek arek wedok koncoku wedok jare digawe ngopi mbek kanca-kanca sik ketok apik jarine. konvoy ya? Kok Lah. iso silihno aku kok sih? Opo? Semene lek dibalik kabeh kok tak tumak-tumakno kamu. Gitu ya. Kuwi ya. Ya wis ini tak bayar dulu kalau gitu. Bayaran kabeh yo.